Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadrotal mukarramin, para alim ulama, para kiai, para bunyai, para ustadz ustada, para sesepuh mini sepuh, dan tokoh masyarakat desa Sekapuk, ingkang kita hormati Rois Syuriah NU Ranting Sekapuk, Bapak Haji Yahya Suharyanto, beserta anggotanya ingkang kula hormati Ketua Tanfidiyah NU Ranting Sekapuk, Bapak Haji Muslih Muhtar, beserta anggotanya ingkang kula hormati Ketua Takmir Musholah NU Nurussalam Sekapuk, beserta segenap panitia pelaksana peringatan 10 Muharram 1444 Hijriah dan panitia santunan anak yatim. Ingkang kula hormati banom-banom NU Ranting Sekapuk lan para bapak ibu hadirin ingkang kula hormati. Pertama-tama monggo kita ngucap syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala keranten napa ing wekdal dangu menika kita sedoyo tasik diparingi nikmat arupi iman, nikmat arupi Islam lan kesehatan, sehingga kita sedoyo saged kempal rawuh ing menika panggenan dalam rangka gebyar solawat 10 Muharram lan santunan anak yatim musholah NU Nurussalam ingkang dipun rameaken dening Ahbabul Mustofa Lamongan kanthi keadaan sehat wal afiat lan boten wonten halangan setunggal punopo-punopo, amin ya robbal alamin. Kaping kalihipun solawat soho salam mugi-mugio tetap terhaturaken dumateng beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten beliaulah engkang menuntun, mendidik lan membimbing kita sedoyo engkang duduhaken pundi perkawis engkang sae, pundi perkawis engkang awon, inggih menika ajaran ad-dinul Islam. Para bapak ibu sederek sedoyo hadirin ingkang kula hormati, saderengipun acara menika kita mulai, kita dan mriki badhe maosaken susunan acara ing dangu menika. Acara ingkang pertama inggih menika pembukaan, acara ingkang nomor kalih inggih menika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an, acara ingkang nomor tiga inggih menika sambutan, dipun lanjutakan acara ingkang nomor sekawan santunan anak yatim. Acara ingkang nomor gangsal inggih menika Nurussalam bersolawat bersama Ahbabul Mustofa Lamongan, lan dipun tutup acara ingkang terakhir inggih menika doa. Para bapak ibu hadirin sedaya ingkang kawula hormati, saderengipun acara dangu menika kita mulai, monggo kita buka sareng-sareng kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugiyo kanthi waosan suratul Fatihah menika acara ing dangu menika saged berjalan kanthi lancar lan boten wonten halangan punopo-punopo. Liridho illahi ta'ala wa bi syafa'ati rasulillah ala hadini ya soliha al-fatiha. Amin. Para bapak ibu sederek sedaya hadirin ingkang kula hormati, acara ingkang nomor kalih dipunlajengaken wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun sampaikan dening Ibu Haja Nur Khariah dan Nadia Akila.
Nadia siswa kelas 10 SMA Baharul Ulum Sekabuk dan juga santri Pondok Pesantren PTQ Al-Mahfuz Sekabuk. Dumateng Ibu Haja Nur Khairiyah dan Ananda Nadia Akilah kaula semangga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.